Hai guys, nih ngomentok iki yo butuh perjuangan rek, gak sedih lu ae. Apa sing pote iki melu aku iki wis setahun. Dadi iki wis ngendok ping 3. Lah saiki kate proses ngendok maneh iki lho. Gak ngono. Nih ngomentok iki nek udan-udan yo nggone iku lho, pusing. Becek soalnya kan nggonanku kan mini terbatas, lahanku kan cilik, dadi yo gak iso leluasa. Pengen ngono duwe lahan iku sing gede, terus marono tak gawe ternak mentok sing akeh. Iki gak iso 20 biji ngono ae wis kebek durung anak-anake. Anake iki ya wis akeh, wis rong tetesan iki ngendok meneh, terus marono sing siji harus ngendok meneh. Dadi iki ana babone 4, lanang siji iki ngendok, durung sing liya-liyane iku kan nggone kan gak ono to yo. Ngelu aku iki wis tak longi 3 yo wan, tak dol cepet-cepet ben wis nang payu gak akeh-akeh nemen kebek lho. Iki proses ngendok ini yo butuh perjuangan lho rek, muser-muser ket mangsakno. Mungkin utangnya loro ya lo ngendok ya lo metu ini ki yo sakno ini ki kok leren seprapat jam dek ndik kuno. Oke, ngendok yo an cepak anggrem iki wis ngendok 8 saiki. Iki apa jenenge wis 2 kali bertelur, sing kemang wis 3 kali. Dadi mentokku iki produktif kabeh, alhamdulillah, pejantane tangguh. Terus wis tak tukokno wedokan maneh 3, lanangan 1, terus tak tukokno meneh lanangan 2 yo wan. Walah wis akeh pokoke. Yes, moga-moga iki iso tuku karangan sing gede ben iso leluasa. Ini momen oke.